Hei, Mas Babin. Tangan di Mas. Kok kaya kenal ya? Wangi dhuwur, putih, ganteng. Ini kok semirane putih? Oh, Pak Gubernur nggih? Heh, karena ngendi sampean? Wah, pangling, Pak. Hah? Berarti tidak pun Pak. Nang perapatan kono. Nggih, sareng, Bu. Lah dari. Iki montormu? Nggih. Lah iki montor kaya ngene. Niki teknologi ini pun upgrade, Pak. 4.0. Wah, iya 4.0 apa ngono. Ngono. Lah kok ramune muni? Nah, wes iki satren, wes satren yo. Batuk-batuk sekedhi, Pak. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Do piket sapa? Ya. Monggo, Mas. Nggih. Assalamualaikum.